Es dawet jadul sing mari nama es dawet jadul sinten Pak jenengan? Napa larene? Barangnya. Es dawet jadul sing mari nama es dawet jadul sinten Pak jenengan? Napa larene? Barangnya tane sing dodol pun jadul. Nggih, sing manis sing dodol pun jadul nggih mun sepuh diarani es dawet jadul teman-teman. Terus ane wong nyatane. Tapi malah saya kok Pak semakin jadul ki malah kita ingat waktu saya cilik Pak, si cilik kan yang jajan es kopi kepingin orang karuan arep tuku bapak orang duit. paling ini kok es dapat sing buntelan punten Mbak, kalau serasane wis anyep kae. Oh nggih, nggih kan karena es batunya sudah hancur jadi esnya anyep. Nah ini kasih gula. Nggih, nah ini es jadul niku jane nggih. Lho kok pri pengeran nyatane ya gawe es jadul wae wong arep tuwa apa-apa. Nggih. Jenengan sadian pun dengu, Pak. Tes putih. Sadian pun dengu, sadian es iki. Nek kula es niki nek teng mriki nembe ketemune tahun niki. Oh. Riyen jangge. Bulan legena nika riyen. Nggih, ini mun legena malih. Mun sing legena malih. Setahun berarti. Tahun ini teng mriki, wau ni biasane teng Jakarta nggih. Oh, wau ni Jakarta jenenge Pak merantau, Pak. Nggih, riyen merantau riyen. Nggih, teng mriko nggih sadiane sami. Nek teng mriko riyen nggih. Nggih. Sedikit bangunan. Gye. Oh, sedaya saged nggih multi talent. Harus semua bisa, serba gye. Bisa. Lah, saniki wong aran nyatane. Ora mulung pun tenagane mbon anu ora. Nggih, pengin teng kampung nggih. Nah, tak jajan sing kira-kira ketemu nggo mangan tapi kok ora payah mboten abot ngoten lho Mas. Nggih. Panjenengan asli pianten mriki lari kan? Oh, mboten. Pundi yang tebih. Oh, lah tem mriki. Terus saking Ndoro. Oh, nggih. Saking Ndoro niku kulo sing ngidul mari Mbamban. Oh, Mbamban nggih. Ngertos, lah ngertos Pak kulo tiyang Ndoro mos mboten ngertos. Jenengan Ndoro niku pundi? Kulo pengin Agung sing alor. Mbamban ngidul kulo sing alor nggih. Berlawanan nggih. Tapi saben dinten kundur ten Mbamban apa ngakos mriki Pak? Mbamban. Oh, berarti nggih injang-injang niki pun saking Mbamban. Oh. Saking nek enjang kan nek mboten minggu kan teng sekolahan ku ndoro niku. Oh, nggih nggih. Bareng isi es terus teng sekolahan nggih jam 10 medal. Nggih keliling. Keliling ngoten lan iki awet to mboten nonton sekolahan. Nggih sekolahane libur. Ngin Agung, Pak. Ngertos jenengan Pak Ringin Agung, Pak. Kulo keliling niku dugi. Kuwelo lor, kuwelo kidul. Nggih, nek kula mblendone, Pak. Oh, mblendu. Lah mblendu napa mali? Nggih, cek teh sekolah mblendu nggih. Nggih. Terus Jati, nggih dugi. Alam pundi-pundi Bu. Nggih. Sepanjang jalan nggih, Pak nggih. Pokoke sak dereng telas si jalan terus. Terus jalan terus nggih. Kula tak beto mriku mipil nggih. Nggih, mipil. Kale larene pokon mriki tunggale, Pak. Cip-cip teman-teman ya. Benar-benar jadul rasanya teman-teman. Sayang saya karena masih batuk pilek gak pakai es ya. Ini yang pakai es pasti lebih mantap. Gak masalah ya gak pakai es atau enggak, pakai es atau enggak, tetap enak es jadul. Es cendol jadul.